biar biar adil. Jadi ada lagu popnya spesial untuk Kang Nano dan ada juga lagu Jawa Timurnya. Nanti kita akan lanjut arlingan dan dangdutan menyanyikan requestan dari rekan-rekan semua. Yen akhire wirang ben wirang pisan, yen akhire loro ben loro tenan, opo wong tulus wis karisene selalu ngancani hilang endinge. Tresnoku kaya mun sayanting putri, mbok sirami rino lan wengi, mesti yo elo dadi sawangi, tapi dipaksa ora iso gedhi. Spesial bareng reuni Bagi Band. Kita coba menemani Anda semua. Aku Alvin dan teman-teman di pojok sana. Jam 11 wengi aku mboten botolatan kok sebab sing pasti lani aku sayang kadung kadang-kadang lunga muda ditrawaku ngene men kisah bujangku deme angin wengi ngancani aku kelangan konco cerita. Jane namung masalah tresno tapi koyo loro. Yen akhire wirang ben wirang pisan, yen akhire loro ben loro tenan, opo wong tulus wis karisengene selalu ngancani hilang endinge. Tresnoku kaya pun sayanting putri, mbok sirami rino lan wengi, mesti yo elo dadi sawangi, tapi dipaksa ora iso gedhi. Reuni Bagi. Kita lanjut lagi. Willy Ogas. Spesial menemani Anda semua di sesi malam bareng Reuni Bagi Band. Sikat Will. Nandure kembang ukul wirang yo
garis ngene selalu ngancani hilang endingnya tresnoku koyo bonsai ing putri bon sirami rino lan wangi masih yo elo endah disawangi tapi dipaksa ora iso dadi jane namung masalah tresno tapi koyo loro